Masih inget cowok ya, jawab kuwi cowok lagi, cowok lagi. Hai teman-teman semua. Sini, sini, Dek. Aku lagi sama Foto, Mbah foto dulu, Junti. Gimana tadi, Mbah? Tangannya gini, gini. Nah, ke di sini, Mbah. Nah, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Mbak ini aslinya dari Korea mana, Mbah? Hah? Dari Korea mana aslinya? Korea, Korea, Korea Doplang. Ini dulu ini kan dulu Dulu-dulunya. pernah jadi girl band. Oh iya. Cikal bakalnya Jennie Blackpink. Iya, kan orang semua orang cerita kamu kan lahirnya di Depok ya. Kalau unggul, kalau siapa Adit sama si Iso di Cawang. Cawang. Cawang Blasono dulu. Silakan, saya punya anak cilik, selamat buat anak kecil si Sewit, Adit lahiran udah lu gede dong. Ya Allah, kan sama dia no. Ya sampai sampiran baju-baju muka bapakku sampai bertopok-topok. Udah gede banget. Lah sing ngarani Ito nangis ngriyeng. Iya ngilingan bapakmu kerja belum pulang. Ada yang Didi, Didi kan di sekolah, kami yang kelingan yang kelingan. Wah, itu nangis nang jebol pintu kok iki nang jero omahe kan kontrakan kae rong kamar. Kasihan. Iya ya Allah, nangis ngringgeng ditolong ora gelem. Tapi nek namanya cak cilik ndak adik lah. Nangis griyeng ingetnya inget. Iya. Nangis sampai tak kudungi sarung. Diem apa ya? Ora nggak mau terus nangis griyeng. Barang meneng-meneng wis capek arane. Capek kesapean, kesapean tidur. Tok. Adit wis ono kudu. Lek Didi kae ya harus di sekolah. Engko nang kali Didi. Kalau Unggul mah Unggul kan lahirnya di sana. Depok. Depok ya ingat. Nah, si sok mak arane Mbak Sarti Sarti kita orang Jawa orang mana. Nah ngomong bapak mesti ngubur hari-harimu kan ngomong iki apa om putrane napa ya sing inget cowok ya jawab kuwi cowok laki, cowok laki. Iya si Sarti ning wong Jawa cakep wis selontrongnya mak amu orang ibunya kan. 15 sana saya 15 ini ya. Lah kok kamu yang marah, wong yang punya saya anak saya, ya biar cowok biar cewek nggak apa-apa, wong bapak pun siap kok punya sih. Iya, wong Jerman nggak apa-apa ke cowok, anak lu kok cowok maning cowok. Mbok cewek ono, jare wong-wong kan ya namanya gitu. Cowok laki, cowok laki. Nggak, berarti nggak diiniin dong Iya. sama tetangga. Iya, tetangga ya ora Tidak diinginkan. Iya, dipikirin yang gemitan, gemitannya itu dia. Makmu ya orang makmu di rumah sakit. Ngono, ngono. Stela tapi orang dina orang Bali. Ingat. Iya kan ingat. Kalau Giat Mbak inget nggak? Giat mah di udah di iya Depok the baik. Depok. Sama Sama Depok lahiran. harapan Bunda. Oh, Mas kenalan. Gimana sih? Oh, lah, Ya, nggak nih, apa-apa Mabi. lah, cakep. Nih, ya. Fatia sekarang lagi main. Yang lahirnya di Jakarta, Iya, si sunatnya di Depok. Di Depok lah iya. Itu kan Ito sama Ito, iya, Adit. Adit. Yang lahir di Depok, sunatnya di Jakarta. Kata nang kae ngono. Di Dan Roma. Iya. Kalau Giat di itu apa namanya sunatan massal. Iya tah, iya iya saya. Cocok kono kan. Ono sunat kok geger. Kalau sunat wis tapi ya alhamdulillah. Orang-orang njaluk sunat gagal nyaluk sunat terus. Nanti penekanan inget punya nang kono. Pulang-pulang dapat beras. Pulang-pulang ya dapat beras, dapat kan anak kecil kan seneng dapat beras, dapat sarung, dapat biji, jalan seneng lah. Ingat giat bijik nangis minta sunat, minta sunat ya wis terus ngapa cai minta kan nggak apa-apa soalnya anaknya minta toh. Orang dari niatan dari hatinya orang tua sengaja bocah sing njaluk geger njaluk sunat kan giat kuwi aneh kan ya intan. Emang paling badung ya, Mbak? Iya. Mbak yang paling badung siapa, Mbak? Siapa sekarang? Yang paling nakal siapa? Dulu. Ya, enggak Ito, lah. Adit, Iya. Unggul apa Giat? Ya namanya anak-anak loh. Ya misik. Pulang dari ana ngendi kalian Depok, ngendi Depok pernah pulang saya tuh kan ngomong giat kan, "Adit," iya bener Adit, iya. "Beli es nang warung. Nah, Tong, beli es berapa, Tong?" Siapa namanya Otong? Masih ingat, masih ingat. Siapa itu, Mbak? Adit. Dipanggil Otong kan ora gelem. Tong tong orang Betawi ya, Mbak. Otong, wong Sunda nggak mudik mula Otong. Wong kono ngendikanane. Bang panjang, Mbak. Iya, nang kono ngendika sing yang Iya. warung kono kan. Setu. Satu kan. Anu, lho, Bu, beli es cilik-cilik sih melu gawe nih. Beli es 50 kemudian beli siji 10.000, 10 perak kok piro Berapa? biyen ya. Beli berapa tong? Beli berapa tong? Marah. Masa namanya Otong? Namanya Adit tapi. Cici macan dong ngapain? Biarin Otong mau siapa? Ya orang Jawa kan le. Lek lup. Tole wong kene kan tole, manggeling. Le tole, melup ndung ngene wong kesayangan Ndung. Manggil ndung. Eh. Le. Ngono Otong. Adit itu bukan namanya Otong ora gelem dipanggil Otong. Saya namanya Adit bukan Otong. Oh, ingat ya. Ada. Matanya sipit soalnya, Mbak. Iya, cilik dhewe. Matanya sipit cilik dhewe Adit itu. Saya kan cilik dhewe Adit ora gede. Mangannya sithik, Mbak. Iya, lagi aku medeni. Nah. Lihat bisa gede kayak gitu Nah, dia. kenapa tuh, Mbak? Nggak tahu kok bisa melar. Makmur berarti, Mbak. Heeh. Badannya apa? Wah, anaknya kok gitu, anaknya ya. Anaknya cakep, Mbak. Cakep ya. Enggak, ini kan suka lihat di TV lagi nenek ben nangis. Ya Allah, aku glumpang-glumpang. Lah kok kayak bapaknya jadi sini kayak si Giat ya Allah.